Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di Lintas Selatan Channel YouTube. Di kesempatan siang hari ini iki tak vlog iki. Koperasi-koperasi kok ngelumpuk nang kene koyo kantor wis. Engko lho. Serune nek ngumpul padha padha kursi sisan ya iki nek sampe ngepruk kursi barang iki lagi teko aku padahal iki awis dikepruk kursi bayangke niki piye coba oh saiki ngenteni lek kanca-kanca do teko iki lama apa mlebu YouTube kok bakole es degan delik piye toh ki mana bisa viral kalau gitu pokoke ini lokasinya ada di kawasan hutan karet Polokarto Kabupaten Sukoharjo. Makmur. Makmur. Oke, tonton terus videonya. Jangan di skip-skip. Jangan lupa support terus dengan cara like, komen, dan subscribe and share. Diancu. Eh sak seneng mulai ngomong pokoknya. Wis pokoknya anggris tekan iki. Anggris tekan kene. Ya dibungkus raine. Lah oh kok ngono kok. Halo. Bakole es tekan e mlebu e isin jare. Eh sangel angel. Masuk, Bro. Wah, ulang tahun iki yo yo yo. Nah, ulang tahun iki semoga langsung dipanas anggo suwe pokoke ulang tahun kok kesuwen yo yuk. Oh, ini apa komplit enek pentol goreng. Enek es degan. Lah urung buke no es degan. Wah, lah angel ngono kok. Ulang tahun iki. Wis karo disambi mangan-mangan sik. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan pentol. Apa yuk? Apa gini? Lokasinya? Cuaca mendung. Ojo lali dilarisi es degane. Es degan seger. Ini Mbak Wahyu. Bakole ayu. Es degane yo enak. Ger. Wonge ramah. Wonge ramah. Tut kinclong jare Pak De. Nang kene murah. Mung 6.000. Iki urung do teko. Wes do teko tambah rame. Lah kuwi bakole, wis ta. Panjane kok. Wendang, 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 wendang. Wendang, wendang. Wendang, mau apa dikeproporsi, apa dimentek ndasku jare. Satu, satu. Oke, jangan lupa tekan tombol loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan apabila channel Lintas Selatan memiliki video terbaru. Lokasi nih. Tidak kalau tak boleh kalau. Wow, yuk pura, kaya. Pokoknya namanya gue seger pokoknya kelempokan nanti anu. Komplit nang ini enek sego kucing, enek kerupuk kulit sapi. Enek opo iku ripik arepe kae nek bakul tempe goreng karo
pentol goreng. Oh, kayak diangkat tempene to, ndelan iki kok. Penting aja pentol goreng. Oh, yo saruneh, ana ni Pak Di iki nemen ae. Muga-muga engko anu budhe meni ndelok. Yo ra engko. Nek tau enggak budhe meni tak ndelok. Yo ngene iki anu Pak Di nang lapangan. Alah kok doae. Bojoku paling mentine beto wah. Andean nih kok, pokoknya seru guys. Pokoknya ngeris ngelumpuk ini cek kurang siji, loro telu, sing urung kerennya telu nah TikTok kan wong loro gue tak nonton YouTube pokoknya tonton terus aja di skip-skip oke jangan lupa like, komen dan subscribe terus ini nih ae bakule. Dadah ayo ngono kuwi. Nah, ngono lho. Nah, aja lali tuku nang kene, guys. Ngono, yuk. Iki dipromosekno kok. Rek ngenteni kanca-kanca ben do teko ben tambah rame. Iki tonton terus pokoknya. Nah, kae tekone, guys. Teman-teman, wah kayak genah wis jos kayak mesti. Teko loro. Wis pokoke tonton terus videonya. Iki bose teko. Ini cek kurang nglumpuk tak emboh kayak pokoke nang kene tenang aja pokoke ya. Nah, lek andut iki dangdangi nyuting kok. Linggih ngono lho. Ijol iki lho kursi, Pak De. Nah, iki tempe andan iki kok. Wis pokoke aja lali di like, comment, subscribe and share. Subrek pokoke. Tempe es, Mas. Apa kelas? Biasa. Tapi nek bae dicalu iki tinggo iki. Tapi kuwi. Dino iki enek sing nebas panganan karo tempe langsung pokoknya tangan kayak bose es yang mungkin tidur nih no nah ya toh malah ciluba. Kok judulnya tak anu? Ketemu desa pari nang tarian ngono. Dadi wong temulus ben delok kabeh. Wis ngelumpuk lho ya to. Lah, telok iki kantor dadi to. Ngelumpuk ae iki. Es, Mbak. Duwe nek janakan nang kene ya. Mau. Piye janakane nang kene iki? Piye? Nah. Kae lho wonge. Iki ya gawe rono. Iki. Tegangku karena yo. Bayani lah yo yo. Mau naik. Oh lah. Oh rame ya, anda ni numpuk pokoknya nang kene siji, loro, telu, papat, limo, enam, boh, es pokoknya sak pos. Oh, lah kayak tetap kau elo. N2M.
Ya wes ngono ae yo teman-teman, aja lali di like, comment, subscribe and share. Wes cukup sampe ini ae, rasa suwe-suwe. Terima kasih, selamat menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamil omongan atro. Masih kasih omongan. Rokok, Lur. Rokok. Wes ngono. Penjualan kong. Penang dirine bae untuk omong. Wes wagi. Bulu tangkis apa lah? Bosore. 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 Nganu. Jepungnya paling ngono. Jepungnya kok ngemolong kan? Raya masih. Oh. Lah pengen dalu.